Iki hajatane awak dhewe iki sing tak pasaran awam kan anggap tayub. Lah yo apa plandange kan Sukri karo iya. Kok iya. Tuyet. Lah yang ini kok durung teko. Oh. Pancene udan-udan koyo ngene. Ya. Yan. Awakmu jemput tanda karo pelandange yo. Loh, halah. Oh, wis teko. Nek parkir. Oh ya, durung kok. Tak pasrano Sopian Sukri karo Icit. Lah iku apa teko pelandange? Ya apa, Pak? Oh, pun siap. Tandane kula betokaken 3. Lah sapa wan? Miarti sing nomor kali Miarsih. Lah sing nomor 3 niku hebat niki. Apa iku? Mie ayam. Walah, ora panganan kok iku. Lah niki Sidon apa? Oh, sido. Bun. Loh. Cayit kok ditinggal aku. Jerene enggak Alhamdulillah tandake oleh 3 teko panggung gempol. ditambahi. Panggung jaran sing nomor 3 teko panggung serut. Laup Loh, panggung serut. jenenge Sri Aminah, Sri Astuti, Sri Sundari. Oh, bojone Pak To keliru. Tandake siap. Siap, Pak. Monggo diwiti kali jula-juli Bedayan. Ayo. Iya, ceklek. Ayo tilang sungno. Sugeng Rawo. Sugeng Rawo dumateng para tamu sedaya kula aturi pinarah ingkang ngesap budaya ala ingkang ayu kasanian tayop kegemaran kula sampun sumebyar kutha nganti nuwun sewu dumateng Bapak saha Ibu undangan ingkang kawula hormati ing wekdal menika ingkang ngayahi pramugari Cak Sukri kalian Cak Suyit kali Cak Sopyan. Ugi sekaligus ing wekdal menika minangka sesulih ingkang mengkuwi gati ngaturaken matur sembah nuwun atas rawuhipun sedaya para undangan ingkang wonten ngandhapipun tratap agung kanthi rahayu wilujeng ingkang dipun suwun doa lan restunipun. Pramila
pagelaran tayub ing wekdal menika badhe dipun milai waranggana wonten panggung pagelaran dipun iringi gedhog wetan ingkang ngaturaken Cak Suyitno. Sumangga. Sinten niki? Ngapunten ingkang kathah dumateng Trisno Budaya Jawi. Niku wau kula kelingan sekilas. Nang ruwahe dulurku Lesus, tibake ponakane dadi manten. Ndak apa-apa dulurku. Monggo, Pak. Oh, dumateng Sepul Bet Bapa Mendang Yogi, kula aturi jengkar sang Palenggan, kula aturi tumuju wonten sasana gelar. Monggo Bapak Yogi. Celun kabeh mari tuku kaset. Monggo dumateng para biyada sinoman, kula aturi minggah dhateng sasana gelar. Mboten usah dhuwit, tiyange mboten usah munggah, dhuwite tok mon. Monggo guyupi hajate Bapak Yogi. Ya Pak Yogi monggo mriki angsal sampur penghormatan monggo mriki jejeketan sesarengan kali orang gonong ya Pak Yogi. Menawi wonten pundi dumateng Bapak To, kula aturi minggah dhateng sasana gelar nyarengi Pak Yogi. Monggo Bapak To selaku penanggung ludruk. Pak akeh pelandange teluan. Pak ngapunten, Pak Ndang loro. Oh, ini yang barang ya. Pak Yogi kan minggah Pak. Pak Yogi. Kene cek aman. Gelegis. Oh, gelegis. Ayo nopo gede, Pak? Ah, Bu Yogi. Grigis berarti. Grigis versi campur sari. Dadi jogetane mek uget-uget ngene tok. Nah. Ayo wis, grigis. Nah. Ayo Pak Sugi, Pak Yogi. Ayo. Mas.
manut dumateng sambutanipun Bapak Medang Yogi ingkang kersa damelaken penggalih. Salajengipun kula aturaken dumateng kadang-kadange Pak To, kadang-kadange Pak Mendang Yogi kula aturi minggah dhateng sasana kelar. Monggo pundi? Derek-derek. Wonten nggih, Pak To wonten Pak To. Oh, nggih nggih. Menawi boten wonten salajengipun wonten tamu. Salajengipun gendinge eling-eling Gunung Sariak. Cak sepurane sing akeh ya. Aku ndak ngerti ana panjake karya budaya. Ambek aku ngantuk nganti jam 3 nunggu wayang. Eling-eling Gunung Sari. Syukur seke rayu sesami bakti sugem marang yang maha suci kinapolo kekayuan kuiki lantarono caketo kelawan hendro kula nyuwun marang ring maha kuwasa warga kula kinepena rupeta ngelingono wong urip ambung sedelo eling-eling marang mring Gusti ato syukur seke rayu sesami bakti sugem marang yang maha suci kinapolo kekayuan kuiki lantarono jageto kelawanan Tidak usah menanyakan apa salah kamu. Kamu belum tahu. Yanti sebenarnya pacar siapa? Sekarang kamu lagi tidak aman di desa sini. Tinggalkan desa sini. Ya. Terima kasih atas kebayangan Anda. Ya.
kesu, gak tambah aman. Wong lanang sing galakno loro ati nang wong wedok koyo ngene. Apa nak? Apa? Wong wis anak-anak. Wis diaplok wis terok kacan pola. Kok getun aku mau maju panjene. Dariku tak lakoni gak koyo ngene carane. Makane kedandane yo bisa wong wedok. Hah? Ya untunge koyo aku sabar. Siapa? Terima. Wong lanang gak jowo. Tak rewang-rewangi nyambut gawe nang sawah. Matun tandur tak lakoni. Wong lanang medhomprong kok gawene. Kok ndak potong jebule jare aku. Nanti kok kon kuat tambah suwe tambah koyo iki carane. Aku janji kadung anak-anak. Oh iya anu. Ilingo koyo biyen gak koyo carane gak doyan. Ngoceh kaya manuk gentilang. Wong lanang lunga mesti ngoceh omah karepe dhewe. Gak terima dirasani wong wedok. Loro atine. Wong lanang gak jowo gak pentos kate diarep. Tak jrono buang kok kemarin yo. Oh iya. Kon iku ya tak tinggal-tinggal iku meneng di omah. Anu apa ta anu apa ra ngono. Gayane demeng ae. Ndak cantengen lambemu. Anane wong wedok brusuk proyek panjenengan mergo wong lanang. Wong lanang gak tanggung jawab. Nyambut gawe gak nyambut gawe. Pamit nyambut gawe ngalor ngidul padane mandor rembong. Tak keplek lo buang kok kemarin. Oh iya. Ono iki bojoku mungsuh ni. Mana dikepekno wong, sing dibantingno, sing kon niku kok wedok banaspati kon iki. Kon niku wis untung oleh aku. Mana untung kok apa? Wis oleh aku. Sing kurang nrimo, kurang rego kon. Wong kon atase masih ngrabi aku, oleh aku ndak gowo apa-apa kone. Sembarang kali nagoni, kali medhong-klong penak. Petak-ketip, padane bedes bejanane. Kone ndak rumangsani ta. Kok ndak ngetok-ngetokno wong lanang kon. Lah kok ndak tukono apa-apa, sapa sing nukono? Oleh aku dhewe. Ya sing lah sewek barang iku. Aku dhewe. Lah kelambi, Aku dhewe. lah tukuku sing ndi? Kon masih nabi aku. Mulai lajeng prawan sampe duwe anak. Kon tau nyaweki wong wedok, Tau ngutangi wong wedok kon? Lah aku ora kate nyeweki kon lho. Kate ngutangi kon niku lho. Prasamu ya nek biyen sik nom, ndak apa-apa. Wis aku gerang daplok. Aja ngono carane nyawa wedok iki. Pancetno, lakonmu marenono. Kon kuwi anak-anak kejapo kecerok. Tak patul duduk marene yo. Iki ngono wis sore rek, ndak usah geger. Kate maghrib, karo adzan. Geger-geger welek nang rumah tangga. Ana apa ta, Mbak? Ana apa sih, Pak? Kok tarungane ning mburi aku tepake masak kok yo muring-muring tok angket mangke apa masalahe? Bilang aku tidak petos. Ya menawa mbokmu wis kadung kapilen. Kok ngilokno aku dipedo. Lah yo tarungono kok ndak pernah gelas e. Pancene bapakmu sing gak Jawa. Lho kok iso to, Mbak? Ya buktine sembarang kan dongak. Ya gak kayane wong wedok. Lah yo sampean kok ndak nyambut gawe sih, Pak? Aku sih tak durung nyambel aku sih tak. Yo tak nyambel kok mari. Ya ono kalbit bapakmu. Oh yo tak ki karbit sak kilo wae. Kon ngalah patiku kon iki wae. Kon ndak akeh kancane mati kon dadi. Yo gak isine. Sampurasun. On tamunya. Pinara ge. Monggo, bacut. Ngene lho soge, teres anu pondasine dhuwur. Pak. Yo, Murane, Pak. kamu lek. Nggih. Loh, masalah kene lho masalah. Arek iki gak tau petuk apapun on ndi. Nek durung tau petuk.
kon ngomong dhisik. Lah iya, oh niku lho. Apa sih? Wong durung kenal, durung ngopo nek tak kudu. Oleh lungguh, Pak. Kalau kok durung anu wis rujak nang aku. Oh jenenge Dayo kakak tidak dihormati ya, Kak. Wong salawan iku. Salaman iku apa sih? Salaman apa? Keceritananmu lho. Salaman ta? Ah iya salaman. Kuwi ya diluae. Walah temburuan, temburuan. Kak kon gak dicemburono kaya ngono, cemburu mana? Kok ngasih temen-temen aja iki, Kak? Urane aku rene ganggu sampean Bu kali Bapak ya. Jono apa? Aku saiki butuh penggawean. Kalau pegawaian. Kaya apa, Kang? Aku jane gak duwe apa-apa ning omah. Hah? Ya sekarep kok aku wis meneng kene dikai mangan ngene, Bu. Cara bapak, cara bapak nek kene lek penggawean ngono ya ono ae. Cuma abot. Nah, Gak apa-apa, Pak, sing penting aku dikai mangan. Aku lho mangane gak nampe, Pak. gak nyampe ta. Iya. Gak nyampe, iya. Umpama sego jagung, Wah, mboten turun, Bang. enggak biasa. Madaran. Anu kulup-kulupan kok. Oh, Nggih, kulupan. kulupan dok. Balik kulupan dok. Wong kene gak tau mangan dok kok. Wong aku kulupan daerah ngarang nek gak kok kulupan. Ya terserah Pak, apa ae Pak, sing penting aku diterima ning kene, Pak. Sambel-sambel ae. Hah? Sambel. Sambel, Pak. Kang, ya terima gak apa-apa. Tapi aku pesen nang awakmu ya, Le. Apa, Mbak? Soalnya aku di anak wedok ning kene. Terus apa oleh wedok? Yo gak ngono, soalnya anakku di tonangan. Yo gak iso. Wong aku rene iki kok nek penggawean, gak ira butuh anake sampean. Anak. Iya. Jenenge ngono. Sing penting aku butuh penggawean karo mangan iku tok wis. Yo titip lho ya. Oh, wis. Saya tuju anakku temen lho ya. Anakku boleh di tonangan aku di. Gak ira, Bu. Tak kenal anakku. Aku wong apik aku. Apa enggak? Lho anak Ono janjo ta, Bu? kenal lagi lho. Sopo jenenge? Sapa jenenge Mas? Sapa jenenge, Mas? Putar Mawan. Ganteng. Apa, Bu? Ojo ngoncak. Ya tawase lho kok. Direpeten ngono lho tanganku dhewe turman iki. Ayo camrono. Itu aku lho Mas sing ganggu. Lah iki sapa sih Mas Mawan? Yo sing sopan tamu yo. Temen lho titip lho yo jan kudu anak. Aja kuwatir, Bu. Wis apa jarakku ning kene bersih-bersih wis. Yo ono sing kene kon. Ben ana sing nulungi ring sering kesamean lho Pak Lenang sawah ngono kae yo. Aja cedek karo wong lanang kon iki ditonangan yo. Ja. Jadi ajene mbok karo bapak. Lho ya ta aku yo ngajeni sampean to, Bu. Iya. Lho soalnya ngene lho ya. Jualan gue bingung aku ngrasakno wong lanang iki. Duwe tunangan yo gak tau teko. Gak gelem mulih. Sapa tunangan? Lho yo aku to, Mas. Sampeyan anu mlebu aku sing kering kesene kene. Yo gak usah sampean nunggu ae, sampean kok anti-anti to. Ya bersih-bersih ngono wis ta. Lho aku senenge pegawe ning kene Yo kok. wis tenang sampean gak usah bingung. Lek nang kene wis gak usah nuruti omongane bapak ambek mbok. Wis nurut omong. Apa ya apa kok anake jaraganku sampean. Dadi aku manut nek sampean ojo. Aku ki Lho lah yo lek sampean jarine manut ning aku to. Lek jarakku ojo yo ojo ngono lho. Wis gak usah wis kene to. Aku butuh penggawean, butuh pangan aku iki. Yo marine mangan, aku wis mari nyambel terasi sik tas. Enak lho. Tak Ya, jamin iya wis ngeces sampean. Lho yo wis meneng. Aku ngene lho, aku njak arep njaluk iki lho. Linu kabeh aku koyo iki loro iki. Mau isin aku. Lho gak apa-apa aku tak. Aku difitnahmu. Lho enggak, aku wis talak, aku pijet-pijet sik ta Mas. Ya, Lho pundakku iki lho. Aduh loro aku lho. Moh, Kate belum aku lek gak gelem. Bene menlunga wis. Aku rene golek sampean iki lho. Meneng lho. Kok ngecek temen kowe iku sik? Kok lho aku ngene. Awakmu kok lek mbek aku gak pantes. Aku wong desa aku. Setan. Apane gak pantes ini yo setan. Sampe tak bandingno mbek wong ning kene yo. Kok malah alir Mas. Awakmu nek kon ngomong gak koyo pirawak. Ngoten kuwi tak lek kon ngomong aku. Aku gak nyocok lho pancene wong yo koyo ngene to. Aku lho Mas. Riyadi, iki apa iki di? Iki susu tok iki lho. Sampe dibandingno kowe sing gantengan sampean aku. Woi. Meneng sing tangan aku. Woi. Iki sing gak lembu.
Nek wedok ati nganu mulane sik, paling kok ajar. Kaya penggawean. Aku gak seneng aku wis. Takone paket to barang wis. Ora ajar Kok kok iku ono gegel kok dadi. Ayo. Lho ono dayo iki lho sampe. Saya dengarkan dari tadi kok ribut-ribut terus ada apa ini? Apa bahasa perkausan? Iki ku lho sing dikatakan. Anak laki-laki itu loh mas. Tidak, Pak. Anak saya diperkosa itu. Orangnya, pelakunya. Tidak ki sana. Ya itu Bukan saya yang mau Lo iya Oh, awakmu mau. Aku lagi los Enggak. ayo. Awakmu mau. Enggak, Aku sing Kamu dilos sudah sampean. tahu sendiri apa bukan? Kenapa? Sudah tahu sendiri apa bukan? Tahu sendiri Pak saya serumah. Serumah? Saumah teng mriki, Pak. Waktu kejadian tahu sendiri. Tahu sendiri saksi ini. Anak saya diperkosa. Lho Ditidurkan iya aku di tanah. diturunno ning kene lho, masa piye ta aku? Di sana, jangan percaya ke sana, bohong itu. Beni keng kok mak. Gitu ya. Hermawan, Apa beni iku? cepat tinggalkan tempat sini. Terima kasih ke sana. Ya. Ngecek gatelan kok Lho enggak kata aku. Kok ndak kok ndak diurus-urus sih, Pak. Nafsune gede, nafsuan iku. Oh. Lho piye to, Mbok? Gak ngerti aku. Lah yo sapa? Bukan seperti itu. Yang salah bukan orang itu, Siapa mas? tapi kamu yang salah. Lho kok yo iku aku sing salah to, Mbok? Jangan sih, kok gak nurut nang aku kok. Anak-anak kula wedok, Pak. Memang putranya sampean itu perempuan, Siapa? tapi nafsunya yang besar. Lho ketika nafsune gede piye to? Sing aku ngenteni Kang Mas Arif lho gak ono teko jarene arep Ayo, teko ning mbok kene. cerita. Tapi lho gak krungu kabar. Ya apa kabare Siti lho gak krungu kabar Iki teko ganteng, ngono kayae. Ya aku gak sabar aku. Ono aripe wong Wis ana kawin. kawinane, wis karuan sing lamar awakmu kan digenah. Lah yo tapi tante ini sampai saiki lho gak enek lho yo piye to? Siapa yang kamu sebut barusan? Kang Mas Arif niku lho tunanganku lho sampai saiki gak ono rene. Apa yo golek wong wedok liya apa yo? Oh, Arifin itu kalau nggak salah anaknya Bapak Lurah itu ya? Ya ya Iya. Saya dengar kabar kalau Arifin itu sudah meninggal. Sampean rene kok kabar ngoten niku pates ah. Loh. Anak kula kok kadang seneng teng aripe niki. Kan masih banyak laki-laki yang lain selain Arifin. Tapi anak saya nggak mau katanya lo mas. Beneran. Siapa? Kalau nggak dapat Arifin ibaratkan akan menjadi apa? Meninggal katanya. Meninggal juga. Oh, berarti kalau misalkan Arifin meninggal, Yanti juga akan ikut meninggal. Apakah benar seperti itu? Aku lho, aku urip iki. Apa kon? Yo duduk wono aku. Mas Ari tahu sendiri tak kalau hari itu tidak meninggal mas. Sudah. Mriki wong desa, Mas. Orang desa. Tahu kalau di sini tempatnya desa, kalau di sana tempatnya di batalion. Ya. Saya ini takut, saya kasihan sama Ari ini loh mas. Calon menantu saya itu mas. Oh, calon menantunya ibu. Berarti ibu sayang sama Arifin. Sayang mas. Benar-benar sayang. Kalau misalkan ada Arifin di sini, Yang diterima tak mas? Terima mas. terima beneran. Sungguh. Waduh mas. Jangan bohong lo ya. Kalau bohong saya pisnul semuanya. Lho aku kok ndak duwe wong lanang maneh wong lanang nek kene lho. Gak padha mbek Mas Arif. Lho yo ning kene padha elek-elek lho. Dodomu Lah iya. Lho iya Mas Arif yo gak ono teko lho piye. Yo wis mati ae aku gak mau mati. Lho, aku lho ngene lho. Bu, jenenge semerap ya, Mbak. Sing gatel niku senes lanangan itu wedokane sing gatel. Lho yo gak katon piye aku lho wis suwe aku gak tau disambangi aku.
Sama kok kok kono sama kau ono piye to? Lho kan ngene. Aku iki kan kepengin delok, pengen jajak atine bapak bare ibu bare Riko, Dik. Lah yo aku ngenteni sampean lho wis suwe gak ono moro. Lah, kan sampean ngerti dhewe saiki ana gegeran ning desa Gladak Kembar gara-gara Marjoko kan ya. Ya, Ular Joko apa? Apa Ular Joko? Nggih niku kan ajenge dadi nyalon. Oh, nyalon iki. Ya, lurah niku kan boten saged. Oh, ndak dadi ta. Nggih, boten saged dados larine niku damel siasat lan damel cara sing kirane gegeran ngoten. Lah terus apa teh, Mas? Ini logo. Nggih ngeten mawon Bu nggih. Nggih sepunten ingkang kathah kula lek ampun damel wirangi jenengan, damel kagete jenengan jelas niku wau nggih. Kaget to, Mas. Nggih, tapi sakniki kula wonten perlune kali Dirna ajenge kula beto kula sambut sekedap ajenge nemui. Kok nyandi? Nggih kula kepengin semerep lek sing ngembari ireng-ireng kula niku sinten sejati. Ini yo, senajan anakku iki mbok gawa calon bojomu yo gak apa-apa. Nggih. Ning aja sampe dirusakno anak. Mboten paling brodoli. Oh, dong. Malah Joko ta Mas. Nggih, nggih mboten Bu. Sawi. Oh nggih niki calone garwa kula kan ngoten. Yo, Nggih. masih kok go nyandi gak apa-apa, pecah go trimo aku Nggih. awakmu sing gawa. Oh, ngoten nggih. Karuan. Oh, nggih, Lah matur. iku mah gak karuan aku tuh curiga nih. Nggih, lek ngoten matur sembah nuwun. Ya, ya, Kula ya. nek ditambahi pangestu dumateng Gak nginet ta. Sampun, boten enten kamare. Aku melok Mas Arifin yo, Mbok yo. Aku tak budal wis hati. Tibae mandi kerise bapak. Keneher bedeher keplayu kowe. Sing enak ki gale arek wedok iki tepak. Arek wedok le tak her bedeher. Lek gak katut Marjoko kepengin ero wae. Apa? Yo gak aku tak ngas sampean sik. Bener apa gak aku ngono lho, Mas? Apane bener apa enggak? Lho enggak soalnya aku ngene. Mambengi aku mari ngipi aku. Ngipi apa? Yo aku ki ngipi di Joko Tulo ngono lho. Lah kok mari ngono kula iku dadi menungso ngono lho, Mas. Oh, dadi Lho, ketok menungso. Wajahe koyo sampean ngene. Kaya aku ngene iki. Yo ganteng ngene. Yo ganteng lho. Lho Aja ngene iki keri aku. yo soalnya Aku wedi kumat aku. lho kumat apane to? Ya wedi kumat mek ngono tok ae. Aja diolek-olek wis. Aku wis seminggu golek sampean rono rene. Kanggo apa golek aku? Apa butuhe? Yo iku aku mari ngipi di Joko Tulo lah kok ketok mari ngono dadi menungso yo ketok koyo sampean ngene. Ya iya, apa? Ngomong ae langsung wis. Lho lah yo aku arep nyelih pusakane sampean iku lho. Ya apa? Kate nyelih kerise sampean lho pusakane sampean iku. Kanggo apa? Tak ge nambani bapak. Apa bapakmu? Loro. Ya duwe tekeken pisan mari wis. Lho yo gak tak aku arep dadi yatim piatu lek gak duwe bapak piye to? Terus lek wis nyilih pusaka ge nambani bapakmu terus ya apa? Yo ngene aku tak dadekno saimbara modele ngono. Lah aku ketemu sampean disilih pusakane sampean lek bapak wis waras. Terus? Sampean tak dadekno bojoku aku wis ngono aku. Ngene wis, gak usah ngono wis ya. Pokok waras kon tak tengi tok ae ya apa? Lho yo gak lek gak dirapi piye to? Yo arek gak ono bapake kok. Gak apa-apa wis. Disilih apa? Temen tak? Iya. Ya tak sili. Ngene carane ya. Golek banyu sak gelas ya. Keris bukaan ya. Yo dibuka. Pucuke celupno nang gone gelas. Pucuke to. Ombekno nang bapakmu. Mesti waras. Pucuke iku dia. Iya. Heeh, pucuke banyune. Alah, tak kira Apa pucuke? iya. Pucuke banyune tok. Lah yo yo. Lek mari ndang balekno lho ya. Yo. Siapa jenengmu? Aku Erna. Oh, Erna. Iya iya iya. Sampeyan tenono aku kok tak ngabari sampean lek bapak wis waras. Iya iya wis dipelak pokoke wis. Nambani bapak. Ah. Iya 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 iya. Pelaris. Apa, Pak? Nadia ya lagi. Waduh, takoni, Pak. Apa?
isih sampean mandi banjene. Anjen Kresna kok keke tinggalane jeng rono iku Oh, mandi, Pak. Saiki ndi Kris? Heh? Tak sileno arek wedok. Apa? Tak sileno arek wedok. Di sini arek wedok. Iya jenenge Erna, bapakne loro, Pak, kan saken sih. Kris iku aja sampe dicekel arek wedok le. Apa? Lho, Usahaken, Pak. Wong areke janji gelem tak rabi jare. iki sakjane aku iki bubutuna Kris iku le. Kae apa? Dinyak rondo. Waduh, ronda-rondo hari kowe. Loh. Nek gak ono Kris iku ndak iso ngeneno rondo le. Waduh, rondo piro ae sing sampean tengi, Pak? Duh, Pak. Mosok sik balak-balik ngetengi wong tok ae riko iku. Mbok kowe dilereni dhisik anake ngono lho. Bener anak sing dipikir le. Cuma lek Kris ndak ono ning tanganmu iki mati sadedek sak pengawe le. Iya dienteni sik, marine dibalekno. Aduh, duh ya apa? Marine dibalekno. Endi Kris? Bapakmu. Terus Lho yo tak tinggal ning kono. ditinggal dari apa? Ning mburi iki. Keris. Lah iso wis. Kok Le. cekel iki? Lho yo to. Le, Terus iki sapa? Kang Mas Arifin. Sapa arep ini? Tunang aku. Oh, senok yo. Lho kok yo iso aku seneng to iki tunang aku yo gak. Janji. No. kok arek iki sing cilik Kris. Iya iki, Pak. Dicabung halus kene. Iki sing mbok golek. Iya dekku iku men. Ngerti ledekmu ya. Awakmu gawe siasat gawe gegerin di desa Glada Kembar ya. Terus gawe cara, aku yo gawe cara. Gak kekurangan cara lek kanggone Arifin. Terus Dadi sak njalukmu piye, aku akan mengikuti alurnya. dadi iki tunangane sampean ngono Lho ta? iya to aku tunangane Kang Mas Arifin. Kurang ajar. Loh, sing kurang ajar iki Riko. Iki lho senuk iki lho. Lho kok iso aku kurang ajar yo gak to, aku kan njaluk ajar. Iki ya apa iki le? Ya wis. Ya apa iki? Ayo, pengen nero aku. Riko, mulai awal gawe gegere desa Glada Kembar, maksud lan tujuannya apa? Ya sepurane Mas. Sakjane aku iki ya kepingin dadi petinggi kaya bapake sampean kate ganteni lungguhe bapake sampean. Nah, terus Lah berhubung awak wis kalah karo sampean yo ngene iki dadine. Ya iki dalange bapakku iki. Jadi apa iku sing ngongkon wong nyolong atas namane aku barang iku ya kelakuanmu. Iya aku, Pak. Aku, Mas. Lah niku Pak, jenengan mireng ki Mbak. Terus lek sing ngengken tiang nyolong terus sing atas namaken kula niki Pak. Londongane prejengane niki ya. Ini kok, ya kan? Awakmu ki pemuda Glada Kembar, ya. Ya boleh, ya kan? Punya sifat seperti itu. Awakmu kan ati dicalono, ya. Kabeh iku calon iku menawa, ya kan? Tapi lek kelakuanmu kaya ngono, Niku. ya. Niku Ngapunten, Pak Pak. Polo sing Bapak niku. Loh, napa niku? apa? Bapak niku ngengken. Loh, Oh, Gus. bapak karo anak kok niku Lah, yo dadi kaya wong gitu tuwek. ae. Nyambut gawe aku iku ndak 2 tahun setahun loh. Wis suwe. Dadi pamong iku aja nguruki anakmu sing kaya ngono Anjen iku. iki ngeten Gus. Iki anjene dugi kawitan niku panjen kula sing dalangi Gus. Dados kula niki nedhi sepura teng jenengan kali teng Arifin. Ya wis pancen kaya ngono, ha? bener tobat tenan mboten Pak? Pun gampang Jenengan tangi iki, percaya Pak. omongane Polo niki akal buluse ngene iki Polo Sarakawi. Lah, ini Pak Cari Kok iki. gak percaya Saiki sama kare Bayani. Marjokone. Marjokone sadar apa enggak? Sadar. Tenan? Nggih. Polo ya sadar. Sadar ya, sadar. Sedoyo niki Marjokone atas rekayasane Polo Sarakawi. Saudara, begitulah persembahan cerita Geger Glada Kembar Polo Sarkawi. Kami kerabat kerja Ludruk Kematen Bangun Trisno mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda. Sampai jumpa nanti malam.